sono sono sinamu anang milopo estu macem wis ngantuk ameng dinantuk tutur kabeh tetira-tira trap-trapten paradya wiri sudha tarekan dina madama pinursita ngupama paranes kula yutne ing jaman kono winanti tanata mangke tekap wasananing bubita ngayun pelambang kang matumpa-tumpa rinenggo panggung-panggung panggungku sang murwen koto nenggih kang minurweng bubita kang kaiwati dosa purwa Iko wilangan sawit jati lan wedosa wilangan 10 para araning kawitan. Senadyan to ngupaya praja sewu tan atus dosa 100 tan bisa ngotaken kalih. Inggih kinarep pambukaning kandha ya bobuka murciteng kawi. Ing latri puniki nyandra hadeging Padanagu kraton Ngalengka ya ing kraton Ngalengka diraja. Puluju sewetan ngatesan Gunung Mangriawan kiblat kidul Samudra Hindi mungak mangilih wana Dandaka dene manglung mangalir ketingal segara wedi kinucap negara Ngalengka negara Jembar jajane kandel betengi jero jagane akeh wadya balani nanging nadyan mangkono goleh rongeh kawulane salang tunjang panguripane samya luntur panembahe suda rasa katresnani apa darunane mangkono labet nalika semono praja Ngalengka nedeng ngancik jaman Kaliyuga ya jaman wesi wis kinudrat jaman Kaliyuga sesrawungan tebih ing tata krami ulang suci den anggep sepi isine buku kautaman den anggep dongeng Nyawara para muda tebih ing tata susila para manggala katungkul kongas lan kumawasa bebasan sungsang bawana bali wong jujur malah kujur sing cidul malah ndrebolo jroning praja Ngalengka kebak para candala kang hambek siya Durjana judi menyang guna Desti tenung santet teluh brojo madat madon main maling minum wis dadi budayaning wong sak praja sepuh anem jaler setri kapilut ing kemaksiatan siang lan ratri anggung menangi kridaning birai kalamun wanci dalu kutha Ngalengka kencar-kencar pinajaran lisah jarak yang golo-golo sak nggen-nggen pawongan kang samya ketungkul ngabutuan keplek kecek dadu utuk ceki remis sambong dumino kiyu-kiyu lan sak pinunggalane Pratak ngembah den anggap lumrah wiwit saka kutha nganti tekan desa ngadesa munggahe paredin swara den umbar guyu laka-laka tondo menang nggih main yen kalah pisuwe ndridil kaya maling udanan ketayangan kang samya wuru waragan mendem-mendeman ngalor ngidul nyangking gendul isi minuman keras grundal-grundel ngedumel ucape kasar gembar-gembor bengak-bengok suarane berbegi tanggane keladuk ngenyo ngunjuk mutah-mutah satemah licak dadi tontonan wonten malih wisma alit pinggiring kutha soroting pandam kamulyan remu
wirawiri wiragane kang samya andom asmara aruming puspita ledang solae wanita tuwa susila arsa amikut priya semanten candraning para kawruh ing kraton Ngalengka diraja nenggih kucapa dosa ngamenata dosa wilang sepuluh nama wedring kekasih wenang den ucap wong agung jejuluk Prabu Dasamuka ya Prabu Rahwana ya Prabu Rahwana Raja lenggah sinimu kumbing dampar gading neng adi argone ning ado jaladri tring pang anabdo wis kundang Ratu Kang Sekti Mambara jenget Pinung Garuda pinukul sari busananing Narendra ngagem makutha kencana Jama Masungsu 3 kinancing Garuda marap liwah Garuda mungkur sang-sangan uga mangrangsang utah-utah sinangga Prabangara ulur-ulur Nagaraja gelang Radha kang saruh bembela taswara kampuh lepon Indo Cinawi uncal kencana gedheping sinjang bareng Badung binabar Iwang Kor Nganggar Pusaka pedang Mentawa mangkarakan para abdi budaya ning ucapung kaleng ayung rayi dalem ing Ngalengka kasih Raden Wibisana Raden Gunawan ngaleng dondong nganggung junggu mukoyah konjem kawan bantro nami swanipun putra ing Ngalengka Diraja kasih Raden Begalanda suku Jaja tengen janggut ngapura Cangastari mengkeraken sang mati mengko pangarsa Patih Ngalengka Diraja parang Patih Prasta semramping Purwadya kula kang aglar pindha samudra kang tanpa tepi wis arsa medhar sabda sang Naranata ampating sirgana gipeta bono malih gino golek pita kencana candrane daya drat moko pikantuk golek kencana sinarengan swara brem gunar gurunta gutuk ora toko munyo mangabal-ambal ngurmati marang sabda sarata har pasiban kono gula klebon paramangka barang pamuk saking manca negari candrane kaya kabah den intri tumpang dengkul pasibane kanca maju kanca ndodok kanca maju kanca dajone kanca ngasek kanca maju dajone kanca maju sak
kasaring mongso Sritinon ing pasewagan busana maneka puspiteng Udyana menyang panjerah sarwa renggeng manik Narawata Obro prabanyo sumirat kanyaring tejo leliweran oleh kirolat sisiring dadi wimbo kekon
Ping maruta mando sebaran ngambar kongas ngambar kongas ngebeti jroning pasiwagen jroning pasiwagen Andrah kang puspitorum kasiliring samirana kongas gandaning sakaragadung sakaragadung ngambar Yes tumura jagat manik raja dewaku ya bandaku ya donyaku. Paman Patih Praasta. Ampun dados Kejati Benggali. Paman Patih ingkang putra timbali wonten asanipun kang putra tebih kula caketaken caket kula raketaken. Ingkang putra hamung kepengin ngunduh prisa kadiparan para nayanganing praja. Medhaipun para kawula ing kraton Ngalengka Diraja menapa wonten ingkang kumuwani nglirmaken dhateng kewajiban nglirmaken dhateng sesageman bebasan bladak mirang sifat mirang kampuh jinggomudan Datratu kula atur walka dhateng ingkang putra badhe midhangetaken kanthi wijang satratala Paman Patih Praasta. Oh ladala nggih menawi mundu prisa dhateng abdi kepatihan sedaya para nayangan praja sumrambahipun para kawula ing kraton Ngalengka Diraja boten wonten ingkang kumuwani nglirwaken dhateng kewajiban mrengkang dawuh dalem Paduka Gusti Utawagung sedaya sayeng sae kumraya sungkem abiyantara malah kathah kawula dalem alit dedak marang Jiti Sewu ngaturaken bula bekti malah glondhong pengareng-areng kunjung wonten ngarsa Paduka nggih Anak Prabu. Jagat Dewa Bathara. Paman Patih badhe dawuh prajenenenta para layakaning praja sumrambahipun para kawula ing kraton Ngalengka Diraja. Kenging kinarya ruwang ngembat watang ngaputu ngejum kumbara ruwet sapuring panggihan. Puja pangasta kawratakna dhateng para kawula ing kraton Ngalengka Diraja. Oh ladalagir kados menapa bengipun para kawula sasepupun nampi sekadawanipun Paduka Gusti Utawagung. Mekaten kasket lenggah langkung bin non kados boten kirang prayogi Kanjeng Diwaji. Kadangipun Kakang Yayi Wiwisana padha kanthi aja ngadhep ora ngasanipun Kakang
Yayi Wibisana nuwun petapitan kalih katedha kalenggo murda panganggo dalem Koko Prabu ing sampun mentah dumateng ingkang rayi mun nampi pangestu dalem Koko Prabu winantu garjan nirsambi kala gejawi saking menika Koko Prabu ingkang rayi ngaturaken sungeming pangabekti kunjuk sandhaping pepodo mamantu-wantu Koko Prabu yo tak tampa Yayi lumuntuing pastu tinggal tampanana Wibisana kula pundi won mestaka mugi dosaken jimat paripih kepenak nanggon ngadeg inggih dhateng Sandika Prabu kados boten kirang prayogi putra bocah bagus Begononto kepenak nanggon ngadeg nggih Begononto inggih dhateng Sandika Kanjeng Rama kejawi sing menika ngemutra ngaturaken sumeming pangabekti kunjuk sandhaping pepodo mawantu-wantu Rama Diwaji ya tak tampa nggih Begononto Wibisana cumadung dawuh Koko Prabu tak timbali ngadhep ana sampun Kakang bakal takjak ngembat watang ngaputu ngejung kumbaruwet anggonipun Kakang nyekel panguwasa ngatur marang para kawula sanegara Koko Prabu monggo kula paring mangandika dumateng ingkang rayi ingkang badhe nganglungaken jangga ngilaken ing karana Prabu tak kandhane ya Wibisana pun Kakang ngrikala semono nampa gaiping dewa pun Kakang iso jumeneng ratu-ratu sumbaging bumi sak lumeh mingkurbing langit ora ana sing timbang ngarepun Kakang lan pun Kakang iso nurunake traing ratu sak tedhak turunipun Kakang nanging pun Kakang kudu bisa nggarwa Sri Widowati mekaten Prabu banjur pun Kakang ngangklang jagat goleki titise Sri Widowati nganti ora ketemu duk rikala semono pun Kakang wis ketemu karo Sri Widowati nanging bakal tak pondhong sing jenenge Sri iki mau malah ora gelem kepara malah ninggal pun Kakang banjur pun Kakang mutha-mutha marang Sri Widowati kayu watu pun Kakang padak nganti mancing ngonong kewan pun Kakang pondhong saka bludreke pun Kakang mekaten kok Prabu banjur pun Kakang duwe penemu Sri Widowati kuwi mau anggone ilang saka Pandulu kuwi manungsa ana jiwa ragane Rekyan Wara Sinta mekaten lha banjur pun Kakang ngangklang jagat nganti sak petara suwe pun Kakang goleki sing jenenge Rekyan Wara Sinta Jawata paring pemadhaman pun Kakang pun Kakang mangerti yen to ana tengah alas Sinta agi lelangen karo bojone sing anyar sing jenenge Regawa ya Legawa mekaten Prabu banjur pun Kakang gunake marang kasekten pun Kakang bisa boyong Rekyan Wara Sinta nganti rikala semono pun Kakang mateni manuk kang aran manuk Jetayu pun Kakang sabet mentawa tigas katimanggane mekaten Prabu lajeng kados pundi Prabu banjur Rekyan Wara Sinta tak go ngambah Jumantara banjur tekan seprene wis tak cumondoke ana ing Taman Soko iki nanging kuciwane sing jenenge Rekyan Wara Sinta saben-saben tak caketi mesti tansah ewa ngertak caketi mingkur kaya-kaya ora gelem ladenipun Kakang kaya ngilahi dadanipun Kakang lah saiki pun Kakang njaluk penuh marang jeneng para yayi gandeng Rekyan Wara Sinta wis ana tanganipun Kakang pun Kakang wis jawab marang jeneng para yayi saiki ana ing Taman Soko Sinta supaya gelem ladenipun Kakang pun Kakang kudu kepiye Dimas Wibisana Ulung ramyang ingkang ndriya ruwang condra katawen
sumuing tias lir katuridan sumuing tias lir katuridan limut kagiatan ing uruji rem-rem driya manawung driya kuning iwang wisesa Wisono, lakumu meneng bae Dimas. Pate, jumadong dawuh sinuwun. Yen miturut penemu kepiye? Paman Pati Prasna. Oh, lah dalah. Ya sadèrèngipun ing ngabdi patihan matur, mbuh pilih wonten kalapatanipun ngabdi. Ing ngabdipun ageng aksama mawantu-wantu sinuwun. Ora dadi apa? Yen miturut saking wawasan kula Sinta menika sampun wonten ingkang ngamengku. Yo, sing jenenge Regawa ya Legawa. Kamangka sinuwun ing nami ngrusak pagerayu, ngukek-ukek terus ijo menika mboten sae. Apa wedine ngrusak pagerayu, ngukek terus ijo Ngrusak pagerayu menika ngrisak tiyang pepacangan. Ngukek-ukek terus ijo menika ngerisak tiyang ingkang bebrayan nggih ingkang kinarya conto menika Pandhegyan Marasinta. Wah, dalah sinuwun ing nami ngrisak tiyang bebrayan menika dosanipun ngluwihi mateni menungsa sinuwun. Patih-patih goblok ora. Sing jeneng iso ngrebut bojoning wonge bakal napa swarga durasa goblokmu? Penemu sing ora kalap ya kaya ngono kuwi. Nggih, saking pemanggih kula menika saking buku pedoman kula, buku pedoman diguwang bukune. Nggih. Patih-patih goblok. Nggih, nyuwun ngapunten sinuwun. Piye Bisana, ayo matur. Ana ngajeng pun Kakang. Nyuwun pangapunten kok Prabu. Kula ketepet badhe lepat aturipun kang abdi kepatihan nggih Paman Prahasta. Ingkang nami ngrisak pager ayu, uga-uga terus ijo menika ageng sanget dosanipun. Kok Prabu? Yen saking miturut wawasanipun ingkang rayi, malah sak menika Rekyan Marasinta klatri ngunduraken kemawon wonten asanipun Raden Regawa. Muni kepiye? Kon balekke ngono. Mekaten Prabu, kuwi penemu sing ora bener tak kandhani. Tak rewanipun Kakang kedarang-darang mulya bumi mlebu lakun jalak menika jajan sompilang kori. Goleki Sinta mergo pancen pun Kakang nampa dawing dewa. Kowe mau ngarep ngono apa ora? Yen pun Kakang iso garwa Sinta teges sak tedhak pun Kakang bisa angget tapi bakal kuat jeneng ratu. Ora katon ngalengka diruju. Ih, menika saking wasanipun kok Prabu piyambak. Saking wasanipun ngerayi menika boten badhe leres menika lepat sanget kok Prabu. Ing ngerayi kuwatos yen to sak mangke
Raden Rega menika uninga yen to Rekyan Warasinta menika boten Raton Ngangkadiraja. Kula kinten Raton Ngangkadiraja badhe kinarya ajang perangan antawisipun balanipun Raden Rega mengsah dumateng para wadyabala saking Raton Ngangkadiraja. Mekaten Prabu aturipun Rai malah sak menika Rekyan Warasinta kula aturi ngunduraken kemawon Prabu. Takane bisa senajan to Rega bakal nggo wadyabala segelas papan. Mangemu ing wadyabala bakal njaluk Rekyan Warasinta ora bakal tak ulungake. Tak ulungake nanging kudu nganggo srana tak ngeping dada luntak ngludira. Wadyabala Ngangkadiraja, Senopati Ngangkadiraja iki ampuh-ampuh kabeh. Luwih pun Kakang. Pun Kakang ora bakal mingkuh yen nganti Rega mengerti. Sinta nang kene senajan to minta saya dewa pisan. Ora bakal pun kang mundur sajengkang ngadepi dewa. Ih, mekaten Prabu. Aturmu sing kaya mengono ora bakal tak gugu. Senajan to aturmu sing akeh-akeh bakal tak leboh kuping tengen bablas kuping kiwa. Lah kok ngaturmu senajan to dewa pisan ora bakal pun Kakang gugu marang dewa. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Wani njaluk sintu ateges, wani tanding tiyasa karo pun Kakang. Kok Prabu? Keparing kali badhe matur menika kemungkasan kok Prabu. Yen to mboten badhe ndar aturipun Kang Rayi, nggih monggo kuwi mau nanging ing Rayi sampun matur wong ajeng yen to sinta tetep dipun kekahi kok Prabu. Samangke Raton Ngangkadiraja badhe dados garang abang penyakit ora matuk pecah sirahmu kowe marani. Surem-surem kiwangkara kingken ler mangosawa wadananira layu kumel kuceng mrahnya mratani mring saliranipun balestinnya lutira kawang-wang gegono peng sumiret
Kuwandanira Raden Wibisana den sampluk mawi paidonira nata ing Ngalengka Diraja kocapo rukming kang kawijil jagat dewa Pandhawa jit kula Rama pamanmu Wibisana mati jit aduh lajeng kados pundi Rama wis apa-apa aku kelangan seduluci ora dadi apa mergo pancen ora sarujuk ora nayodani anggonipun Kakang bakal garwa marang Regyan Warasinta Paman Pati wonten dawuh nggih sampeyan sarujuk mboten yen sarujuk kula Trindar menawi dados dawuhipun ingkang putra yen ora sarujuk tak pisanke kula pateni nggih kula sarujuk mawon wajan kejem tenan iki. Kowe piye kono to ingkang putra sarujuk dados kersanipun Kanjeng Rama. Iki Kanjeng Wibisana tekan pati. Aku njaluk marang Wibisana apa Bikonanta Wibisana gawanan ana tengah alas kono. Dibuang kandhane lan digawani bondo sing akeh karepen diruti marang wong sing nemoke marang kuandane Wibisana aja nganti kuandane Wibisana iki mengko bakal dimangsa marang satu galak satu mandi uji ngestuaken dawuh nyuwun pamit Kanjeng Rama sing ati-ati nggih Bikonanta Pati non wonten dawuh nggih. Kula tasih kemutan aturipun pun Wibisana wong ajeng. Yen to kraton Ngalengka Diraja samangke badhe dados ajang peperangan. Kirang bocanipun badhe dados Karangabang amargi saking boten trimanipun pun rega wangenipun Sinta kula colong sakmenika cumodho ana wonten ing Taman Suka non mekaten nggih lajeng kersa Paduka Anak Prabu sakmenika kula nyengkali sanget supados bidhalaken para senopati Ngalengka Diraja non wonten jauh timbalan dalem Paduka Anak Prabu dipun bidhalaken Perwadabala oh nggih patih budheg ora nggih ngestuaken dawuh sinten kemawon nggih. Digya wil kataksini. Lho nggih. Supados jaga negara Ngalengka Diraja. Digya kala prajangga supados tenggo wonten ing Taman Suka. Lho nggih ngestuaken dawuh. Lan digya kala garu langit lan sedaya para serpati putih bali. Supados jaga negara. Nggih. Nyuwun pamit nggih. Badhe ndhelekaken sedaya para wadya bulu jagi negari ing Ngalengka Diraja. Ngatos-atos, Pak. Puspurna sabdanata sabda Pandhita Ratu.
sabda pangucap pandhita temen ratu sekarani ento pandhita anyapta dhateng wali ento Narendra ngendika Ratya yang sanegari pindha tirta kresna kang tibeng gancang seta tan kepareng ngulibek mangsini esti manah arsa kundur ing gedhaton jeruk saking damparti nampi gambaran gadhik ginarebeg para abdi bedhaya sinang saking mandra ketingal balabakun lur sang nata.
wis kundur ngedaton Sri Naranata kundur ira yayah hamangku duka wonten Brajana Mbaya Kersa Kendel wonten Prabayaksa Mbaya Kersa Kendel wonten sangajenging gapura Dana Pertapa Kalamata sepiluk dening gapura mesak gunungan dhuwuring ngungkuli pucang kelawan tirisan ingkang kinarya dekadek wesi balitung sirapunggu sari nyamating gapura kapangan inten bumi gedene sak kambil katut abune yen dalu pindha rina yen rina rebut sorot marang Hyang Pratangga Pati undak-undak jrambah akiban jejebinan mergi tusing kedaton sinebaran nila pepojo nila tendani sinampar para abdi bedhaya pating glebyar pating clorot yayah widodari kang tumurun saking ayuwangan pinturing gapura kaparingan gambar jalu namanudya kang kaento-ento Sang Hyang Mujud Dewi Ratih yen pintu minep kaya manten kapang yakun yen pintu ngobedang suwang-suwangen kanan krimpitu kaparingan gambar maneka-neka mamarna-marna kadidene wana kang ketingal genggeng gungliwang-liwung gunung-gunung kang ketingal pating jenggelek uga kaparingan reca gupala reca wis ngarani watu gupala Gandharwa sela kang ginambar rata denawa untu slaka lat Mas Jinggo karena jinara tusing grana lebet ngawe mapan kumbang sekembaran yuk namistan kembang lanang lan wadon senteking bermara gereng-gereng kaya reca bisa mula jati-jati temahan mulya Kondra Sang Nata kapapak garwa Dewi Tari kagandeng astanira ngasta bokor kencana kinayu miji yampean dalem kang sinuwun ing kono ampresani langaning bedhaya datan akeh wilangane hamung sekawan laju sisih wilangane maneka-neka mawarna-warna sulak pepindhalan surak gedasih gumer-gumer jroning datu loya akeh kang samya caos panglipur marang Nata Ngalengkadiraja ana kang ayu rupane ana kang ora pati ayu rupane ana sing ala rupane nanging kosok baline sing ayu rupane malah ora luwes jogete sing ora pati ayu rupane malah luwes jogete ning sing ana sing rupane elek ora iso ngopo-ngopo dilang dilung bar memangan wae sawah nyamresani langaning bedhaya ing kono utusan para abdi sepados wangsul ana papanira dewi-dewi sowang-sowangan manjing ana sanggar pamujan ngrambut jantur Nata Ngalengkadiraja kuku sing tupa kumelun ngening gantiasa ngabeki kawengku sagung jajan sanget ngenyohang iki disuntake nang gara-gara kabeh bintang tamu ning nang gara-gara saiki turu-turu sik sinegeng ing wonten pamujan inggih sapu ingkang wonten sanjabaning kraton Ngalengkadiraja patih prasta ngawe para senopati pengawan asta pindha kumlebeting dwaja kapiting maruta ora mokal wadya bala ing kraton Ngalengkadiraja pating glidra pating glajit kowe mena kanthi Brajala
kalono kaya takun maringkut netra magroyang groyang pindha surya kembar mangesos pindha maruta ladala kula pun digya wil katak sini nyadong dawuh ora kaya mati ladala kula pun digya kala ilat meja nyadong dawuh ora kaya mati pun titik yo koko prajogo baba badinya nyadong lawuh kok lawuh badinya nyadong dadawuh nini niki wonten para dadamel no po la kok poporo wadya bobo dipun pipi dadal la kukulo sate sarumbungan nusu kok nusu nungsung jan angel wene ora iso mung rasa omong kakak aku yo nono nompo dawuh mama Maryati mama maju ngono kelingan Maryati kelingan nek ming nganggo anduk trok kae lho ngandel apa ora Prante kula kaya ngono kok didum wong loro. Kakak kerang kepingin. Kowe. Diktya wil katak sini ngono dawuh. Kowe diktya kala ilat meja nyadong dawuh. Kala prajangga nyadong dadawuh. Kowe lan kabeh kancamu nampa dawuh supaya jaga kraton Ngalengka dirujuk. Aja nganti ana daru beksi sing wani mlebu nang taladan kraton Ngalengka dirujuk. Wah, ladalah. Gandeng wewil katak sini didhawuhi jaga ana tengahing samudra. Non wonten dawuh. Sandika dawuh paduka Anapati lan kowe ilat meja onong padaratan onong tapel watesing kraton Ngalengka dirujuk. Ih senika diwaji lan kowe diktya kala prajangga nggih wonten dadawuh kowe supaya jaga ing taman suka gandeng tanganmu kuwi dawa dirangkul taman suka. Wah ladalah Sang Hyang Tata Kalana kalih takut maringkut Jongnya kang mawingis kula badhe siaga tata jagi wonten tengahing samudra sing ati-ati nyuwun pamit mati sing ati-ati kula nyuwun pamit jajaki
tata taman sosoko sing ati-ati Ditya kula prajunggo. Godhewa simbar jojo simbar jojo Ang malang wendis nyokang sir Bela dalah Wentala Kanjeng Rama Rahwana marang pepundhenku Paman Wibisana. Paman, ingkang putra Bega Nanda boten lepat paman. Kula namung nampi daos pados mapakaken paduka Paman Wibisana wonten madani wana menika. Lan menika sapuntipun betani bondo kaliyan Kanjeng Rama menika mangke sinten saged manggihaken dumateng panjenengan supados ngruti Wondo paduka Paman Wibisana. Paman, ingkang putra boten lepat paman. Niatku aku bakal matur para ngarsane pamanku Kumbakarna karo Bibi Sarpakenaka. Paman Kumbakarna ketiwasan paman.
Sangyang Tata Kalana Kalana kalih takon maring Kasyanya kang mawi wingis-wingis Gora rupa lir kagiri-giri mawa sindung yen lumaku Ladalah ora bakal pangling bego nundung adep ora ngasanipun paman nggih kula paman ing mutra ngaturaken sungkem paman yo tak tampa nggih bocah bagus lae nggih bego nundung padha slamet to nggih nampi masnipun bibi sarpokno kados mangih bateng kami dadan iya syukur bocah bagus Anggrisrana wonten dawuh Den Ayu kowe aja ado-ado karo aku ya Anggrisrana nggih ngestaken dawuh tenan lho aja ado-ado tenan lho mboten aku nek ora tansah nyanding marang kowe iki bingung tenan rasaku ngerti apa ora Anggrisrana ngertos mergo tansah butuh pirang-pirang sing paling ganteng ming kowe tak kandhani tenan paling bagus paling ganteng ning kowe mula aku tresno karo kowe aja ado-ado karo aku ya Anggrisrana mboten Den Ayu iya kowe tansah cecaketan karo aku apa sing tak jaluk tak pinangkani anjaluk apa tak turuti saorane kadang ratu aku rayi dalem sugih bondo tak kandhani kowe kekurangan apa mesti banget tak pinangkani apa sing dadi penjalukmu ngerti apa ora mergo aku tresno karo kowe tak kandhani ning janji mengko aku krungu karo wong wedok liyane aku ngerti-ngerti pecah sirahmu kowe. Duh cilaka ya aku. Ngeri deh. Tenan yo, aja tenan yo, mboten. Waduh cilaka tenan. Sing dadi ngendikaku kudu tak estoke. Yen tak estok ngendi dhewe. Kowe engko duwe luput lan aku taturke paring Koko Prabu Rawana bakal dihukum gantung kowe. Mutiar. Diar aku ngestaken dawuh Den Ayu ana apa bego nundung adem ya ih estunipun kula menika mboten nampi dawuh menika saking retek kula piyambak paman yo tak sawang pepanggihan ing Istinggil Binatrata pepanggihan agung akeh para nayaka lawat para wadyabala sing padha katimbalan ngabiyantur kejane sing dirembug apa ya babagan Rekyang Prasinta ngenipun cumana wonten ing Taman Soka ringlah dipun dusta kalian Kanjeng Rama wah ladalah upamane aku matur mesti bakal didaraturku mergo pancen aku rasa rujuk aku rasa yogya apa sing dadi kersane Kakang Prabu Rawana mekaten dereng ngantos menika wau purna anggenipun pirembagan mono Istinggil Binatrata paman Wibisana matur pados Rakyat Prasinta dipun kunduraken wonten sanipun Raden Regawa bener kowe mergo pancen ngrusak
pagerayu ngukek-ukek terus ijo kuwi ora apik gedhe dosane nggih piye nanging sedayanipun paman Wibisana mutun dipun dhahar malah ngetilaken dukanipun Kanjeng Rama Rahwana lajeng nyandak paidon dipun kepuraken wonten mestakanipun paman Wibisana satemah paman Wibisana seda paman wah adikku mati mekaten paman duka yasinepi kumedhot padon ning ati benapu ing muka katon pramarkata ladalah Wibisana kowe adikku sing tak tresnani nggih akeh sedulurku nang sing tak sawang bagus ning kowe tak tresnani aku rasa pisah karo Wibisana Kakang Prabu kowe wani mati Wibisana utang loro nyau loro tang pati nyorpati ayo belakno padadiku Kakang Rahwana sinipi Raden Kumbakarna sawetara nampi aturipun Raden Begananda ento Raden Wibisana dumugi ing Kaperloyo satemah Raden Kumbakarna ngamuk punggung kathah balesti kang dhuwur sampe jugruk kathah wersa kangkung blasah bila babatan pacing ayo amuk Kakang Rahwana ayo amuk Kakang Dasamuka belakno iki Gulu Kumbakarna iki karepe kepriye Kumbakarna kok ngamuk akeh beteng padha jugruk wit sing gedhe mblasah kaya babatan pacing Kumbakarna karepmu kuwi Kumbakarna
Gumungarno, kowe iki dian mengko piye? Lah kok banjur baru tak jugruke kowe sing gedhe duk blas api duk babatan paci. Karepmu kepiye karo? Tak kandhani. Ora ngono mangisane Kakang Rahwana. Luputmu tok ide tok kempit. Kowe wani mateni adikku Bisana. Wah. Kakang Rahwana. Kaya aduh sing tak tresnani. Aku ora trimo. Aku ora trimo yen to Wibisana pateni. Ayo, aku sisakno. Tinimbang aku urip ora ana gunane ora iso nyanding adikku Kakang. Aku sisakno keparat tugel gulung setan ra. Dadakku lagi sesek kaya ngene. Ora mah itu kowe rusa. Mergo gedhe kowe, dhuwur kowe, tajahe akeh kowe. Ayo Kakang Rahwana. Belakno patine adikku ayo. Sisano aku patenono Kakang Dasamungka. Wah. Kowe pancen bangsat kowe. Kowe iki buta ket cerita gedheke. Bosan gedhe wani karo wong tuwa keparat iki. Niku makani tek akeh ngerti ora? Lah kan tekan tundone wani karo pun Kakang wis rasa ngandhake kuwi. Ayo aku belakno. Lekno mripatku jeng kupingmu. Iki aku nyekel apa? Iki pedhang mentok sabet pedhang tugel gulungmu kowe.
menika keng rayi piyambak wis ora berduli. Arep kuwi ngaji kuwi pancen ras sarujuk apa sing dadi karepku tak pateni sisan. Ampun dipenggaman. Kula ajare Kakang Rawana. Ampun nggih ampun. Kowe rasa kowe kuat mergo kowe gedhe kowe dhuwur. Ning mung nguntal kok. Ora mau kalian kadek diampungi tapi-tapi. Aja dipisah man. Kula ajare, ampun. Nggih, mboten badhe sae tembe wingkingipun. Kula sampun matur to nggih, menika kadang paduka piyambak. Lan paduka menika nalendra. Ingkang patut kangge tepa palupi lan patuladang sedaya para kawula saknegari. Lan kangge contur mateng para ratu saking manca negara. Kula aturi kendel, aturi lerem kamurkanipun nggih. Panjenengan ugi aturi kendel nggih, Angger Kumbakarna. Kumbakarna. Ya ming ngontok wae dipengkak karo Pangeran Rasta, ora dipengkak tak tugel gulumu. Yen purun takon minggat saka ngalengka dirujuk. Oh ya. Aku tak lunga saka kene, Kakang. Aku tak bali ana kasatyan lebur gongso. Aku bakal genturake topo turu ana kasatyan arep micek ya luweh. Asar ora pati-pati aku tangi. Yen durung aku digugah ana kedadian perang gedhe ngalengka diraja. Mundur sangking ayuda mulat ponang prawadya bala. Bandhe perimu nyemangungkung ing gegana nyuwun pamen kula ing atos-atos nggih. Kuwi tasah katarima ingkang dipun sedya paduka Angger Kumbakarna. Nggih Kakang ngrungokno Kakang. Yen sesuk kedadian perang gedhe, aku ora mbelani kowe. Mergo kowe kuwi ratu sing salah. Kowe wani nggibang garwaning liyan. Arep belani luweh ora luweh. Aku bela nanging sitak belani lemah utah getihku. Aku njaluk pamit Kakang Rawana. Minggat aja nang kene.
Wukis Krendha ing Wukis Krendha kang dumunung peparinging gunung papan miring minarata binabar kraton kang ketingal asri sesawanane kanan kring kraton kathah wadas curi jurang celung wersa kanggung pranyata ing kono Kinarja Manda jimjitan priprayangan leng-leng balungatan ilu-ilu Banaspati Jangkung Waludaya ana tirta kang mening dumunung olong sangandhaping kraton Wukis Krendha kinarya lelungganing para wadyabala Wanara wadyabala Riwanda wis kundang kraton kang gawat liwat-liwat wiwit kepati-pati nenggih kocapok kang tuju lenggah ana kraton Wukis Krendha lenggah sina kumbing dampar Narendra Riwanda Jejula Prabu Sugriwa ya Narpati Sugriwa senajan to iku Narendra nanging iku pepatih ing kraton Pancamati Dendha Narendra gagah wis kondhang yen to sekti Mahabara janget pinurung Gurda pinukul sari lenggih kocapun ingkang keparengayung putra ing Wukis Krendha kasih Raden Anggota amung tata ler iku putra saking Narpati Sugriwa nanging Bathos iku putrane Swargi Prabu Subali mungalaken dodo ngangulungaken jonggo muga yayah konjeng Kajawa Bantala mengkeraken Senopati ing Wukis Krendha keparep kapiyanila sumrambahing para wadyabala Riwanda kang adlar pindha samudra kang tanpa tepi uninga wadyabala Riwanda sami ngadhep sigra agupuh dene ngajari marang kang putra Raden Anggota Rokmendra kang kawijil dening utamaning nata